lagune ingkang minangkani. Kalau itu saya belum belajar lagu Banyuwangi toh Mas? Ya, belum. Kapan bisa kelaksan? Tereng. Oh belum ya. Nggih. Nanti ben dianu mbak-mbak yang lain ya. Nggih. Enak kuwi versi duro enak kuwi yo. Versi duro. Enak. Lek medurone piye barang. Ale-ale malah ngono kok malah. Numpak sampan bulele. Malah ngono kok. Anu wis. Aku kepengin dikei langgam larase pelok. Oh nggih. Iki jelas sampean gak ira kenal iki. Napa? Pemanik. Di Di Jember. Kabupaten Jember. Ya. Udah berapa ya Mas? Mungkin 4 atau 3 kali. Kok mboten krungu kabare? Loh, lah piye to jane iki? Kurang mengikuti berarti aku. Oh iya berarti. Pokoknya sing pertama aku eling sampean iku ndek alun-alun Ambulu. Oh iya, di alun-alun Ambulu Ya. ndereke Almarhum Ki Anom Suroto. Ki Anom Suroto. Itu kalau nggak salah Nggih. 2017. 2017. Oh iya betul Mas. Ya, wong aku- Biyen kayak aku pedahan loh Mas Rene Mas. Wah, yuk Kediri, Jember. Wah, yuk sepedaan. Sepedahan sampai batukku belang Mas biyen Mas. Heeh, ora helman Mbak malahan kuwi. Wah, yuk. Aku kan gonceng ngarep dhewe to Mas dadi ngene. Aku kayak zaman semono kayak ndek warung ya lho. Kayak sopo kayak aku. Bocah Pripun? Bocah lembut temen ngene kate. Sopo to yo? Paling suarane kok ngedap-ngedapi aku. Oh, kelingan berarti Kelingan wiwisan. banget. Orang ngira awake dhewe iso ketemu ngene iki. Wah, senang. Nggih. Niki beh, aku disukai sama hewan kerubung laron. Pecinta Ya. alam ya Mas. Niki lagune napa malih? Napa? Gimana ini ada permintaan mungkin? Worong. Worong iki lho berarti worong gak sida njaluk lagu ngono ya, Mas? Orang, oh Apa orang. lagune worong? Oh, Oh judule. judulnya. Tak Kalau kira di Kediri worong. urung i durung Mas. Durung i belum. Oh, belum, ya. Urung. Aku urung ados. Oh, Worong. urung itu Worong, worong. worong. Oh, worong. Kalau di sini ndak jadi. Worong. Worong ya? Worong. Aku ya worong, Ya, wis worong worong. iso. Ya mulai bareng enak worong. Lainnya apa Mas? Ada lagi yang tren-tren sekarang. Ya, apa gerajakan? Gerajakan, Banyuwangenan apa? Oh, lawas mah, ya. Oh, ya. Eh, Versi pembaruan. petetan. Lawas. Merah jambu. Oh, merah jambu. Merah jambu. Napa Ibu? Gerigis. Lah Gerigis. iki lho penak Bu malahan Bu. Napa kok mboten ket wau jenengan? Request-e ya to Anu, Mas. Anu deh, apa kayaknya terpesona karo sama. Dadi kok Terima kasih. sampai Ya pada jomblo. cantiknya loh Mas Iya. Farah yang karo ibu-ibu itu. Wah, cantik. Sama-sama cantik kok ya. Gerigis nggih Bu nggih? Gerigis. Gerigis saja wis Mas. Ya, Gerigis. Gregis. Iya, Mas. Ini kan live streaming di Akbar Samudra Official. Oh iya, Napa Akbar Samudra official. Oh iya. Jangan lupa like dan subscribe. Jangan lupa like dan subscribe. Ini Ya. juga menyapa Yes. teman-teman yang dari live streaming ya. Niki- Alhamdulillah. Ya, niki ya bisa dikatakan keripik gedang, keripik telo kan Keripik ngeten. gedang, keripik telo. Nah, saiki kabeh wis dituruti, engko sing apa sing belum dituruti apa dituruti. Dituruti engko- ojo iya. dituturi loh Mas. Iya, iya. Beh. Pas goro-goro Mbak ya Mbak. Kan masih ketemu lagi kan? Nggih, Mas. Nggih. Untuk lagu yang terakhir gilirane Dalangi ra. Oke, siap. Niki jenengan piyambak nopo? Wah, aku dhewe aku sing dalem yang apa sing Oh ya tak kira ya duet to piye to jane iki. amit-amit. Lagunya berarti satu nggih? lagu lagi. Oh, stuk duet. Duet sama saya ya. Oh, ya, oke, Ini oke, permintaan dari Ya ojo bedek sik to Mas. iki ngentahi biasa.
Delokane bojoku, wong ngidam kudu dituruti. Oke, apa lagunya? Lagunya Dewa Tresno. Dewa Tresno. Oke. Oke. Dewa ya. Dewa Tresno ayo cok garapen minangka lagu sing pamungkas mengko ketemu ana ing goro-goro meneh. Nggih. Kata-kata. Ayo sing dibuka notasine, Dik. Karo lagu lama karena. Ayo garapen Dewa Tresno. Karo Tikul Nusantara. So. Ayo lah kok cis ora sida piye to. Wah, Mbah Yono dugi. Matur nuwun. Mangga. Ngono ki gak enak lho, cis lah kok gak terus sih gak enak. Mandek iki. Rasane kok dinek. Wis gak usah anu. Hitungono Mas, hitungono. Ayo, 1 2 3. Waito puyengan morokake mrene karo aku. Sira waito lan puyengan maju rene wong ayu. Dayun. Hop. Ning tong neng. Wis balap bablas. Lampu mundi to sing sesuk kono ora mati. Jam sentimen nih ngomong. Mbak Reta lan Dek Kesa, selamat pagi. Donga ora nyelok aku, Dik. Lah, oh iya ana sing cemburu ya. Sopo? Aja-aja Mas Andi sing cemburu. Lek kuwi wis aman wis. Loh, kok nyelok Dek Kesa aja-aja Mas Andi sing cemburu. Lah ketipin ridil. Oh kuwi ora anu ngantuk kuwi. Tak kira cemburu kok ngene-ngene. Oh iya. Apa? Oh meletak. Modele sentimen. Lah wis terus nih. Lagune wuyeng ya. Permintaan dari Mas Widodo. Mboten minggah ta Mas Dodo. Lah mau sore wis munggah lho. Wingi. Oh, beda. Wingi sewengi lho munggah ning kene karo. Beda. Wis iki mate kaji pandres. Iya. Mas, mosok nyawer ning live-ku saiki ora lho, Ya. Mas. Ora usah nyawer munggah tok ngancani ora apa-apa. Iya. Dan kowe ya ora pengen munggah to, Dad? Dedi, Sopo? Dedi adike to. Kowe iki ora to, aku ki weruh. Cilikane Dedi ki dhewer-ewer kok ndi lho. Aku iki kurang tuwek lek karo sama. Lah iya. Pisan ra pengen rene to, Dad? Joget-joget ngono. Joget elek-elekane lho. Lah iya. Iya. Lah piye? Di lah piye? Lah ibuke nyelok yo Dad ngono lho. Kok lek di sing nulis tukang syuting. Lah piye jenenge Dedi lho? Lah iya, kan sak repotan to, Pak. Lah iya. Nyeluk det yo artine yo ndak apik. Lah celuk di engko mesti sing ngono. Iya kuwi. Ya dijangkepi Mas Dedi ngono lho. Ojo sing det sing di. Biyen ki dhewer-ewer ki sakmene lho. Lah kok saiki sakmene. Lho ya wong kan tambah zaman tambah berkembang tuh. Ngono. Ora aku seno mah. Itu tandanya sudah suwek, tuwek, suwek. Lagune uyung paringi bawa napa mboten? Alah wis sakmene kok malah Ya, kesirep. malah kesirep kabeh. Mas mboten minggah mriki to, yo joget ritek yo ora apa-apa to lah timbangane nonton live kuwi yo ora piye ngono lho. Kalau lo nek ora gelem joget iki cukup sawerane sing joget. Ora lah, yo aja ta yo meramaikan iki lho. Tabiate sinden iki apal aku. Ora salah. Panyuwunan wuyung. Marine gantian. Yo mesake iki lho ngantuk lho iki pisan. Lho isik-isik lho iki arek iki. Lha marine bubuk. Oh. Nginep kok. Masa nginep to, Dok? Nginep sampean nginep. Oh, ora Ngono yo mbok ngene kok yo mbok tanggepi lho ya. Lho, tak kira iki lek nginep ki yo ora ngopo, aku yo peneran. Sesuk bablas. Ade sesuk kan yo bablas to, Mbak? Heeh, Bablas mancing. ora to aku, yo bablas aku. Oh, bablas nang ndi? Bulu to. Oh iya sampean dodolan cilok ya nek kono lali. Yo iya, eman-eman rame Ya, akeh eman. tontonan. Melu Pak Kangko. Pak Kangko anu. Oh, Pak Kangko kae. Iya to. Bijo laras. Dalange telu ae.
Wah, sip. Nerus berarti. Iya, ora ndelok. Iya. Kowe ngrasa ngawur kowe. Ayo, dadekne ben ora kedawa-dawa waktune, lakone ya sik dawa iki. Nalikani Nggih, duduk wuyung. ya. Oh iya wuyung lah ya. Aja ngono kuwi wis dipantau lho ambek sang pujaan hatimu ning kaca. Oh iya. Jan gak Jangan babuk. sampai lepas. Statusnya wis tak wacani. Jan gak babuk lho. Tak pantau ngono. Ayo co, dadekne wuyung. Langgam ciblonan bablaske jaipong. Siap? Oh. Sing sayo sing rungkep. Ye ah, lo. Yuk, yuk. Sebelah kendang iki. Oh. Sampun. Terima kasih Mbak Reta, Mbak Kesa. Wis sithik edang pokoke rata. Saiki gentenan wayahe genduk. Genduk sapa? Ya genduk. Genduk Lintang Nalakoiron. Weh jenengmu reng. Iya. Asline aku jenengku ya Nalakoiron. Berhubung wong Jawa ora iso ngomong Nalakoiron dadi Nala Gareng. Oh iya. Dek Lintang Kairo. Nggih. Selamat pagi. Selamat pagi juga Nah, Mas Dalang. masih apa jenenge arane? Sik cengar ya. Bahasane nek kono apa? Ceria. Ya ceria pokoknya Jawane nek kono tangar apa cengar? Masih apa ya jawane Mas Leneng kono? Masih melek. Cek melek. Ora melek lah. Tapi koyo wis Ngantuk kayak banget lelah tapi. ya sampean ya. Dalam Sangat lelah. soalnya tadi siang tuh nggak tidur. Oh, jadi perjalanan dari Kediri ke sini tuh Iya, perjalanan dari Kediri itu pagi jam berapa ya tadi? Jam berapa? Jam 8 tapi mampir-mampir ke Kediri dulu. oh, Kediri mampir-mampir. kota, ya. Ya, jadi menisan lah karo blonjo. Ben sampean wis rada ngantuk belum? Belum, belum. Oh, belum. Ben tambah ngantuk, aku gak ular kambang. Hanya bapak-bapak yang tahu saya tadi. Berarti ket mau teklak, tekluk aku ora ngerti Nah, ngene. ya Thomas. Pripun kapan sese kali Mas Gading? Ah, Mas Gading. Iya, mbok ya aku ki diwahi anu undangan lho ben aku budal rono. Aku pengen becek, Oh, becek. gitu. Ada-ada becek urus selawe. Ora umum. Gekno ular kambang. Oh iya. Ya, oke. ben gawe nyuguhi sing sepuh-sepuh ket mau mergo wis. Dari tadi sudah modern ya Mas ya. Heh? Dari tadi sudah modern. Wah, full modern saiki nyuguhi sing Sekarang, sepuh-sepuh. nggih, Nah, gawe mat-matan. Larase pelok napa slendro napa pelok barang? Selendro mau. Oh, salindro. Cakepane sing pundi? Ular kambang. Sing ular. Nggih. Kambang. Niku ah? Nggih. Oh, tak kira biasane nek kene umume iki jarwa muda. Jarwo muda. Nah, kene iki andalan. Kalau bingung lek damel niku, Mas. Bingunge nggon ndi? Nggih. Mergo mudane mau. Senang sing tua. Mesti muda iki nom. Nah, wis ojo guyu to kowe iki jar kowe iki. Diguyu jeri lho sampean.
jerame ae. Monggo. Ular kambang. Piyo, suarane jan sip. Ya Allah, cek isu lagi Oh, Mas. ya, Cek isu. Kaget aku sampean peh suarane ngedap-ngedapi. Molakne wong bocah ngendi sing ora kedanan karo sampean suarane enak kaya. Amin. Dek Lintang. Nggih. Sampeyan mau ditembung karo iki lho ning mburiku mau. Mas, kuwi kira-kira duwe pacar apa ora? Aku njaluk nomere, Mas. Molakne kowe minggat rono ki malu kuwi. Oh, alah sing ndi ta, Mas? Lah iki. Bene mengko tak kon duet ndakmu. Calon tentara. Oh, calon tentara. Iya. Tentara ludruk. Kurang ajar arek-arek iso. Monggo konti mau. Ular kambang sih an. Satitae lon jalan lilamas kowe gotong royong nyambut gawe janar kenang ukuran bunder pinolo kincelong ala kincelong kuayane mobeng murah mencorong katon tejane ya mas rabutuh kae rabutuh kae butuh kumong nyambut gawe ora butuh ku sabar nerima ora pati ayu nanging ambigunane kuwi tumrap wanita sejati. Janar kinclong ala kinclong kuayane mobeng murah mencorong katon tejane ya mas rabutuh kae rabutuh kae butuh kumbang nyambut gawe ora butuh apa-apa butuh ku sabar nerima. Ya memang seorang seniman itu harus bisa sembarang ya Mbak. Nggih, laras sangat Mas Dalang. Ini Tuntutannya juga ngono masih akeh. belajar. Sami mawon. Nggih.
memang tuntutannya itu banyak. Ono sing njaluk hura-hura, sing jar-jar ngono kae. Nggih. Enek sing kadung njaluk kalem sampai kebabas kesirep ngono ya neng. Sampai keturun ya Mas ya. Nah. Pokoknya sampean belum pernah ya nek Jawa mat-matan lah ya wis kenal lah carane. Nggih. Cara Banyuwangi mat-matan ngono. Belum Ya. Belum. Nah, iki ketepaan ana panyuwunan jaluke Banyuwangi lagune Banyuwangi impen-impenen. Iki sing njaluk omku dhewe. Oh. Heeh. Oh nggih. Aku salah. Bisa mbak-mbaknya yang belakang, Mbak Sinden yang lainnya. Helm? Lagune Apa? ingkang minangkani. Kalau itu saya belum belajar lagu Banyuwangi toh Mas? Ya, Belum. sing kapan bisa kelaksan. Tereng. Oh, belum ya. Nggih. Nanti ben dianu mbak-mbak yang lain ya. Nggih. Enek kuwi versi dulu enek kuwi yo an. Versi Duro. Enek. Lek bedurone piye bare. Ale-ale, malah ngono kok malah. Numpak sampan bulele. Malah ngono kok. Anu wis. Aku kepengin dikei langgam larase pelok. Oh nggih. Iki jelas sampean gak ira kenal iki. Napa? Pemanik. Memani. Oh alah tak kira lek apa ya heboh apa ngono ya Mas. Langgam karangan dhewe ngono. Nggih, boleh monggo. Pemanik nggih, ngadeg kok nggih. Oh nggih. Aku ki seneng rekamane sampean ki lho, sing nganggo kendang Banyuwangi lho. Oh, nglagi niku eco niku. Nah, kak marine kak ben langgam sik ya. Nggih. Terus langsung diseblaken Banyuwangi ala Banyuwangi Oke. yentik. Oke. Anu ae. Terbangan Ya ta? Banyuwangi kuwi mau wae lho, Mas. Ya apaan nih Banyuwangi sih? Memanik sih. Kendangane Banyuwangi. Iki ben ciblon sik to. Kowe iki ora nanggap request. Tayub sik. Sik wis ben anu ae. Aku sing koyo ndek rekaman ku lho, Dik. Pokoke. Nggih, langgam riyen terus Banyuwangi Nah. ngoten telepon ngoten mawon Mas Nggih, penak Mas. soalnya sesuai dengan apa jenenge gambare nang videone. Nah, Dadi ben wong iki ora perlu nang video tok sampean. Iki lho barange. Kowe aja omong tok kowe. Iki lho mumpung nek wonge wanine kok nang mburi kowe ngrasani. Lah iki lho sing rasane mong kae. Lah ya iki menungsane. Ngrasani sinten Pak niku, Pak? Sing rasane sing buri jalange ngomong jalange. Wah. Jaluk nomor lek aku sampean. ngrasani ya ning arepe. Lah iya no. Piye ta? Timbang ngrasani anggur ngelakoni. Lho. Cantang tenan ta ya. Wis Mangga. monggo garapan memanik cara kartu laraso. Dadak. Sebang yang lampion
tak anti-anti wis teko mrene roro rere rora ro Wis rada suwe babar pisan marane kabare alon-alon ya Nduk. Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Mbak Jerry. Selamat malam. Selamat malam Dek Catherine. Selamat malam. Selamat malam Dek Dinda. Selamat malam. Bengi iki istimewa ya. Istimewa. Sangat istimewa. Wis padha cantik-cantik isinden hujan. Wedok, Mas. Ya, bener. Ya. Ora kacer. Ya ngerti lek kowe wedok kuwi lho. Sing ngarani kowe wandu ya sapa? Samian, Mas. Iki Pak Sis Pendeta. Iki ngirimi nyawer rokok lho, tapi ora tertulis lagune apa. Nih Pak Sis, nyuwun apa Pak Sis? Lagune? Mendem wedokan. Lah lanange sapa iki? Gale, ayo Gal. Ayo, mendem wedokan Gal. Mendem wedokan. Oke, siap. Ya. Ya. Catherine, Dinda, Jerry, malam yang sangat istimewa. Kita doakan untuk tuan rumah. Monggo, Mbak Jerry dulu. Didoakan untuk tuan rumah dan juga yang disunati. Yang di ulang dikitan. tahun. Nggih. Ulang tahun Oh, ulang kitan. tahun. Wedok niki sing ulang tahun. Ya, Ah, sesama nggih. jenis. Nggih, sesama jenis. Sik Mas ngelek Mas. Kok ngelek iki lho piye to kowe iki? Nggih. Kowe iki ping pira to melu aku jane?
Seping pisan iki, Mas. Oh, sing kae piye aja ngomong pisan iki wong ngawur. Lali. Sing ndek jeding lho mosok lali. Lho. Maksudnya ndek jeding tak paring wudu ngono. Iki didungakne nggih. Nggih, didongakne sing ulang tahun. Yang ulang tahun. Dek Viola. Dek Viola semoga menjadi anak yang soleh dan soleha, tercapai semua cita-citanya. Amin. Serta, ayo apa Mas? Serta mulia. Serta mulia. Tak selamatkan loh wisian. Ayo gentenan Catherine. Sampun dungan. Kok iso? Mewakili. Wah, kowe iki gah aku lek ngono. Nggih niki. Ayo didongakne. Semoga yang ulang tahun diberi umur yang barokah. Amin. Iki Terus, bener iki. apa lagi ya? Semua impiannya tercapai. Amin. Terus apa malah? Lah apa takon aku ki njaluk. Berbakti kepada Takon orang aku. tua. Lah kuwi sing perlu Dan kuwi. para- Kancen kudu berbakti kelawan orang tua. Nggih. Bakti beri momongan. Ngawur ae kowe iki. Ngawur iki. Sik 12 tahun lho Mbak Mas Jen. Mit, sampean anu iki. Wis ngawur kowe iki. Wis arek ijan. Ayo, gentenan saiki. Kowe aja meneng ae to, Din. Iya pacarmu ning kene. Wis Iya, aja- ditunggu Aja ae, meneng yo. ae kowe iki. Ya, semoga adik Viola cita-citanya tercapai dan Amin. menjadi anak yang soleha. Amin. Semoga panjang umur, Amin. berbakti kepada orang tua. Amin. Dan Dan apa maneh? oh, sing lain yo Mbak yo. Yo no. Jangan pacaran dulu ya, Dek ya. Ah. Sekolah dulu yang tinggi. Terutama kuwi. Heeh, kayak aku ngene. Heeh, kuwi lho. Gal, rungokno gal. Seperti saya ya, Dek ya. Jangan jangan, pacaran Kak. dulu. Enggak bahaya ta. Gitu. Doanya yang terbaik buat adik Viola. Siap. Oke, siap wis. Iki kudune awake dhewe PR-e kudu ruwame mari mbuh sampean niku mencowolot teko wit pelem kae terus anu atraksi ngono ben taun ngarep ditanggap maneh. Ora, wis lagune apa jenenge kae? Megat apa ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nah. Mantun iki Mas, siap. Tunggu ya. Mantun iki aman pun. Mantun niki. Niki anu panjenengan dulu dari anu penggemar niki ya. Ninggal katresnan garapen coro karep tiko laras. Yo, Cok. Kartiko Laras. Makasih. Wis lungguh. Bengi iki sindenmu pecicilan kabeh. Jalukan nduk kabeh iki mawa jalukan. Lek jalukane iki wong-wong iki kon kalem lho, kalem kabeh. Tapi lek dilosne, wah aja ngomong. Lek sono ae penari latar kalah karo kene. Lho kuwi tenan nduk. Oh iya. Mang mula saka